Piye Mas? Lho piye Mas? Piye Mas dengkulmu? Wah, ini kok karo wong tuwa, mbok ya sing enom kae ora kowe koso. Aku ki kulane kok senajan to batur, kulane ku dhisik sing anu. Ngomong jenengan. Sing ngomong aku bapa sagupuk. Waduh. Kentekan topik iki. Sing baku kuwi gelem leren opo ora? Kowe gelem leren nyawangi bakong opo ora? Koko Prabu, kula saged jelasaken, sudah tidak perlu penjelasan. Kowe senengane ndelok anu sinetron kuwi sajake. Ku diparani karo Bagong. Ndang kesatuan karo Boruji. Nggih, aku mau ki marani Setyaki, Bos. Halo, bagaimana kabarmu? Jarane adol kayu kowe. Payu pira? Bagong. Ayo gelem manut kelawan karo Tomarmo apa ora? Wah, kowe aja ya ngono kowe. Kowe nandi ngono bosku dhisik kowe, ha? Iki algojoku padake iki tukang pukulku. Iki main remi menang terus. Keparat Pak. Ya ayo kek kara-kara. Nun. Wis kek padat songo menyuruh galong kancep kayon. Aku ora kelakon bangun jiwa ya wis. Ayo ditutuke lakone. Astaga. Bapak ini nek mboten percaya kalih kula. Mang delok mang tengale mripate wong ngapus iki, nek mripate wong ngapus iki biasane sok ndelok rene, ndelok rene ketap-ketip ngono lho. Apa mripat kula ketap-ketip? Kok malah gumujeng? Aku nyawang mripatmu kaya ndok ceplokan to le. Sabar lo Gong, sabar. Iku nek ora wong tuaku sak saduk mau-mau. Thank you.
Mangrenggoro menggoro manggen tanpa siren mapan wonten paduan pring apus nenggih sampun lenggah wonten ing Lincak nenggih kilurah Bagong punakawan ing Para Pandhawa ing mriku ki sampun lenggah ingkang bapa punakawan ing Para Pandhawa ing Karang Kadempel nenggih kilurah Semar Bodronoyo bisa juga lenggah wonten Lincak ingkang saking kayu kasia yang berkogi sampun lenggah ingkang roko kakang masipun kilurah Bagong nengge kilurah Gareng ingkang mawi rasuan surjan jumputan miwah topi diwalik yang berkogi sampun lenggah kilurah Petruk Kanrong Bolong ing Karang Tumaritis bisa juga nyangking gulo teh kagem kilurah Bagong ing jawi tek hampir blabar para wiyaga pengrawit ingkang sami nyekel tabuh gamelan bisa juga dina samangke kilurah Bagong harus medhar pangandikan ingkang dereng kababaring lisan neng dasewakan sore dinon neng basa wakan pusono maneka warna Oh.
sepak buspeteng Udyono. Miang manjrah sarwarokmo ranggeng manik noro noro bata kang su merat kenyareng deco lalewaran lergi sesereng tadet wembo kegondom re mei pingin tiupeng maruto maruto mando saparan mangamber kongas ong langsung ana mangadili nuweh ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubatara Putra Narada Bapak Semar rada sawetara Bapak Rawuh ana ing padukuan mring ngapus kene muga-muga manggya raharja sehat walak ngapiat ya Pak Bapak Semar. Blegegek ugek ugek sak dulito mel mel. No tole Bagong. Selamat tekaku oneng paduan mring apus kene. Iki kok rame banget kene acara apa? Syukurang. Ngono, heeh. Mergo aku kepengen dandane jiwane para kawulaku. Ngono, heeh. Aku ngaturake bektiku konjuk karo bapak ya, Pak. Ya ndak nampa, pengestune wong tuwa tampanana. Tak gegem dadi ojiman. Ya. Kakang Mas Nolo Gareng wilujeng to, Kang? Selamat tekaku ana ing padukan mring apus kene le, wah jan. Wah, luar biasa. Ngopo? Aku ora sida melu rayan ningkung. Aku ndur munggah mau. Ayo wis. Sogek ningkung dhewe. Haah. Ngaturke buktiku konjuk ya, Kang. Ya, per tak tampa pangestuku tampanana. Tak gegem muga dadi jimat Petro anu Kakang Petro padha rajuk sak pramtamu ya Kang.
wis gek ceng aceket sat set wae Mas. Selak wengi. Padha slamet, Kang. Pamujimu, Gong. Selamat kaku ning paduan mring apus kene. Pudya pangastawaku tampan ana. Tak gegem dadak kejimat. Prayogana. Ya, kok ora kurang prayoga praplaku wonten ing paduan mring apus kene. Bama. Ngapunten. Wah, kleru dempak sing kudune sing matur ki sampean, sing ngendika ki sampean, sing ngendika ki jenengan. Kok malah kleru aku. Makane aja sok ndisiki. Bapakne lagi ambekan leren kok wis ditakoni dhisik. Kaya ngono. Bagong, janjane kowe iki ngrawuhke bapak iki. Kowe nekake bapak iki janjane kuwi duwe sedhi apa? Ora mungkin. Lho. Sebabe? Ora mungkin aku kok wani nekake bapak iki durhaka. Ngrawuhke wong tuamu Badranaya. Lah iki ngene, Pak. Kepiye? Wis ana telung apa kuwi jenenge? Telung candra. Wah, candra iki apa, Truk? Ayo kono. Wong ora mudeng sok-sok arak ngomong ora mudeng ki ya wis. Wis ana telung minggu iki. Desaku kene iki kaya dene taman pandemi. Terus akeh para kawula sing padha watuk pilek terus jiwane padha ora karuan. Ora kok ategesake jiwake ora. Ning mangsa kaya ngene iki morale para kawula iki padha rusak. Aku kok sebagai lurah utawa sebagai pemimpin sebagai pengayomaning para kamu kok meneng wae iki aku ki pemimpin sing kepiye. Lah mulo nalika malam anggoro kasih aku ki turu ning isor mobil. Aku turu ning isor mobil. Lah jroning aku turu ki aku ngimpi. Ngimpi kepiye? Jroning pangimanku kuwi ana sasmita sing dumeling ana ing kupingku. Ning ora ana wujude, mung swara tok. Swarane kepiye to, Le? Lah iki ngene. Swarane aluse ra jamak. Bagong. Sinten iki aku ngono. Bagong, nek pancen kowe duwe sedya, ulun paring sasmita. Ulun ki apa, Pak? Kuwi nek jroning basa kadewatan ki ulun kuwi aku. Berarti kowe ulun. Ya. Oh. Berarti kowe sing paring sasmita bapak. Udu aku ora maringi sasmita kelawan kowe. Sik urung rampung. Kuwi karane ngene. Bagong, nek pancen kita-kita ki apa meneh? Kita ki kowe, aku kita. Berarti aku kita, kowe ulun. Wis ora sah terus ki Pak, wis ki. Critakno wae iki selak wengi sat-sat kok. Heeh. Bagong, nek pancen desamu kuwi lagi taman pandemi utawa jiwane morale padha morat-marit. Ulun duwe lali ya. Ulun duwe cara. Ngono wae, intine ngono. Kita munggah ana ing papan sing winastan Kahyangan Surabaya. Lah, monggo kereta tiket pesawat sing jurusan Surabaya kuwi entek mau jam 6. Lah aku bingung nang ngene. Mula aku njur ngrawuhke bapak, ana ngendi dununge wis ana sing lali kaya mau. Apa jenenge anak arep ngomong iki ditata. Wah, jan aku mbundhut tenan, Rang. Dadakan yo. Awas sak nyandake utekku yo. Jroning aku ngimpi kuwi aku dikon mendem wujuding pelem. Aja pelem. Wujuding jambu.
jambu air. Eh jambu di poner molo ana yang perempatan dusun Mringapus. Lah mula aku njur ngrawuhke bapak pelem apa jambu di poner molo kuwi anake nang ngendi? Kayangan Suralaya ki papane ngendi? Aku pengen takon karo bapak. Cekap manten atur kula, wassalam. Anjuran Kang Puspito Rom. Kasilireng Samirana Mri Ong Saka piye Pak nek abot kok ngewangi kanca-kanca ora mengkono. Lah kok kowe dadi teko entuk sasmito yen to kudu mendem jambu diponir mulo ning parapatan dusunmu. Apa kowe kira-kira mampu? Apa kira-kira kowe kuat kepengin bangun jiwane para kawulamu? Nek wis tak niate iki mesti wae bakale kelakon. Merga iki aku yakin sing paring sasmita ki dewa. Ngono. Dadi dewa ki ora mung baen-baen. Lah nek pancen kowe pengin njaluk wujuding jambu diponir mulo kowe kudu prihatin dhisik. Waduh. Aku ora iso nek kon poso. Ora sah poso. Kowe ngebleng wae 40 dina ning jero kamar padha wae, Pak. Ngeblong matang puluh dina ora mangan, ora ngombe. Mau aku ki wonge nek ora madang ora iso. Saingket-ingket anggar ndelok video nang YouTube ngono panganan liwat, duh ngelih aku. Wis ora iso. Pokoke aku ngrawuhke bapak rene iki tujuanku. Siji, kepengen utang. Weh. Ora. Siji kepengen njaluk pambiyantune bapak. Ngono. Angka loro aku takon. Nek pancen kuwi gampang digayo wujuding jambu diponer malah mau tak gayuwe dhewe. Lah ning iki abot to le. Iki abot ora saben wong bisa munggahno ing kayuangan Suralaya. Takon ngaturke Ndara Janaka. Ngono. Ndara Janaka kae kulino munggah mudhun mlebu metu ana ing kayangan. Merga garwane kae iki wong-wong kayangan kabeh. Dadi nek aku duwe bendara aku njaluk wedange. Nek aku duwe bendara sing entengan kaya Ndara Janaka kae gaweane mlebu metu saba kayangan Bagong mesti kasembatan gayuane. Ya wis sik pancen kowe duwe gegayuan sing kaya mangkono. Yen to aku wis bisa. Sik, kuse. Jarane bapak ke adine Bathara Guru. Jarane bapak ke bapak ke jarane kakange Bathara Guru ke adine keterucut ya. Kuwi dhisik duk nalika aku isih urip ana ing kayangan. Critake sejarahe wis. Sat-set selak wengi.
ya pokoknya kuwi nek bapak ora iso minangkani panyuwunku sing aku kepengen bangun jiwa bangun morale para kawula sak negara utawa sak pedukuhan pring apus kene. Wiwit dina samengko aku wegah ngakoni bapakku sebagai bapakku. Wis, kuwi wis dadi aturku. Sidum jroning pasewakan Radyo Gong tanpa sabawa tanpa sabawa Gong kaprabhan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangon nanging lirmu sing duka cipta perbudi mandono raras tidemajaning parepatan agung wonten ing paduan pring apus Jero kalau semanten sami midhangetaken atur padhaning sang kilurah Bagong ingkang pungkasan sajak nyelekit wonten penggalipun kilurah Semar Badranaya trengantos paripurna ingkang sami mbal wacana lah sinten ingkang sowan rono macara pedhi kacah ingkang medhun saka menika jamong rawuhipun sang topo Gandurna utusan saking negaring Astina nyerepepeh nyerepepeh pindho soto perkara kagiyat kang samya mulat mangrumbaing para kawula kanca piyak-piyak ana dalan ana dayung jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Cakat kinari among malu membak ombak ing samudra
apa sih ora podo pete ora podo tarung jagone ora podo kluruk mergane wengi lah kok iki ora pangling ning atase meng drajating kere drajating ponokawan drajating batur kok kerawuan priagung ya ning nuwun sewu iki priagunge ning pendhita ndok basa penemban duran durna penemban durna wilujeng rawuhe sampeyan ana ing padukan pring apus kene prayogakno nggone ro ngadep ana ngarsaning son dengkele atos berkenceng marudoyong lho keliru to lole lole kandang berguduk suaru gembol manyar manyar dune dungkul wono alas dadi wono ngelih to sampean lho karati was mau ramadang disik ayo wis kaya Bagong selamat kaku ning padukuan pring apus kene ya ira popo pancen ning atasi priagung kuwi ya kudune sing apik priagung sing apik kudune tilik marang para kawula-kawula cilik ngene iki. Nggih. Ya ya maklum kowe iki ning atase ponokawan ning Pandhawa. Lah kok teko Pandhawamu teko apik temen. Nggih, karang kiyat kula nggih ming semonten. Pandhawa separo gendeng separo plastik. Kuwi nek akeh pendhapane Bagong. Nun sewu saben titah niku kekiyatane piyambak-piyambak. Ngoten. Dados sampean mboten sangembe. Jenengan teka-teka kanjeng damel perkara niku mengko dhisik, mengko dhisik. Iki ketua pemuda karang kademel sih. Narep lawan mungsuhe dhewe sapa? Mungsuhe Bagong. Paham? Mah ya ta pancen kaya mangkono. Bakal tak aturake wae wigatine ana apa to Bagadurna sowan ana ing paduan pringapus kene. Nggih. Sepisan aku tilik marang kaharjanmu. Marang kesarasanmu. Nggih, matur sembah nuwun. Gek gelis angka loro angka loro. Slawengi slawengi. Angka loro. Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Utusanipun dina sak mengko ki negara ngestina lagi ketaman pandemi sing aran virus Omicron. Oh, pendhita saduk tenan. Muni sak penake dhewe Omicron Omicron Omicron. Karena wong tuwa ilate kuwi nek ngomong kelera-keliru. Lah tuwa kula are sampean, sampean niku ibarate putu kula ya. Lah kok sampean pun ngomong kelera-keliru, kula ngomong wis areng kelera-keliru. Sok kadang kelera-keliru ku tak cangkeme kejembaran. Negara Ngastina ketaman pagebluk to pandemi. Sing pagebluk mau marai nggarai para kawula ora bisa tentrem ora bisa mesem uripe. Nggih, lajeng. Mulaku diutus ning anak Prabu Duryudana supaya mboyong kowe ana ing negara Ngastina. Kowe mengkowe ning kono gara-gara. Mboten saged kula niku nek gara-gara wong telu. Luwe-luwe wong papat kalih bapak niki. Hah to, Pak? Pak. Pak. Asem. Merwe. Antil sisan kowe. Ono kok bengok nang kuping sak serune. Durna teko. Haru apa? Arep mboyong aku ae. Kon gara-gara ning negara Ngastina. Sebab e? Negara Ngastina kraman pegebluk. Isane waloyo nek aku ndragel ning kono. Monggo kowe reti to. Awakku ki mengesuk ya lagi gembreges. Pancen iki ya usume gregesi kaya ngene kabeh. Lah kok malah kon gara-gara ning negara Ngastina kuwi tidak semudah itu Ferguso. Kowe guneman piye? Sing baku kowe gelem apa ora tak boyong ana negara Ngastina. Nek to pancen kowe ora gelem tak boyong, apa kudu sarana rudha paripeksa? Pring ngapus tak bumi angus. Hmm.
Setiaki dinunun kataniro karwo kain tumandang udus kowe. Setianiku karwarnir karwarniro. Oh, asem suluk nganti ketrikel ya lambeku. Wah saking datang gue suluk Setiaki barang ora waton ngomong kowe begawan Suno. Aku nanjake omonganmu sing terakhir iki mau lho. Kok sajak nyocok ning ati. Nek kowe ngeloki Bagong wong kere, Bagong wong melarat menggedipal wong elek nyolong mripat kuwi, aku memiliki segalanya. Ngono. Neng nek kowe nganti ngembet perkara kasejahteraane para kawula sak peduan mring apus. Wo wis ora iso disanggo enteng. Oh, tegas kowe arep wani karo Bandura. Lah nek pancen ngono ki wis tak niati wingi-wingi. Ngono. Nek sampean teko ning perjuangan Pringapus mengarep mbebudhek banyu bening kahanan ing Pringapus. Bagong sing ora trima. Apa kowe ora wedi karo para Sata Kurawa? Apa kowe ora wedi karo para pangembyongku sing ning jaba kae? Halo. Wis suwe, Mas. Oh, Bagong iki. Wis suwe urung kowe nang kene, ha? Kowe dicaro pengarepmu sing aran Duran kae? Durna. Ha? Wis sapa kowe? Kartadendra. Kowe mesti ora tau bayar per bulan kowe. Pancen tak niati aku wani karo kowe. Ayo, dina samangku tak tantang kowe metu njaba. Ora metu njaba, glandang. Glandang cundha maneh banget. Utane wae. Pancen penyakit. Penyakit apa? Corona, utuh. Bocah kok senengane gawe kisro. Akono ya nantang desaku. Aku lagi kepengen bangun jiwa malah. Wis aneh-aneh wae perkarane. Nek pancen kaya mangkono wis. Urusamu tandang ana dhewe. Engko gampang, engko gampang. Ojo sok gampang ke perkara. Ojo sok ngempuk ke watu ngatos ke banyu. Mengko aku mengkari suaneng negara Ngamarta karo negara Ndorowati. Mengko aku njaluk tulung karo bendaraku Ndorowati karo bendaraku Ngamarta ke lho putra-putra pendawa. Ya wis sak karepmu. Aku ora melu-melu. Neng sampean ngewangi golek ke jambu diponer molo mau ya pak. Iya mesti bakal tak ewangi dole. Wes ayo kondur. Ayo kondur, ayo kondur. Ayo kondur, ayo kondur bebarengan. Metukiwa, metukiwa, metukiwa. Ngono kuwi lho pak. Rasa kakean belgudreng. Ayo gek duk ndelok limbu aneng merapatan kae. Ayo pak, tak derake pak. Yo.
samar pamoreng sukmo senot semaya benah ya ingat sepi sini pantal ngenggal pu pambukaneng warono tar len saking liya playap benga uyup pindo besating sumpeno so musuh peng raso jati ong ong tan kawuso mancing untuk kuwi sanggar sangarum kacarius mapan wonten padukan peringapus begawan Durna ngawe sangjaring para satakrama. Binjang sangat cimicil ladinya ngedali wuwus ong ong alolelole kandang belguduk suaru gembol sumorante hawelah hawelah adipati sengguni wonten paling adawa kakang penemban Durna dos pundi anggen paduka bujuk kalian pun pono kawan Bagong badhe dipun boyong wonten negari Ngastina. Wah, pahit gawean kula cabaraning gawe ora entuk gawe malah keporo kula ditantang kalian naik Semar sing aran Bagong nika. Wela dalah yen to pancen kaya mengkono kakang dinten sak mangke dipun kepiaken prajurit barisaning para Sato Kurawa ngrubut kalian pun puno kawan Bagong meringgih ngestaken dawuh Depateh Kartomarmo soto memangkat dina iki meringgih ngestaken dawuh papan. Oh,
di lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong runanggono magawya gelar ira wang wang ong amuk suruh merutut siyo merutu imbang yen bodo-bodo keparat setiaki ngagelah bergagah kaya ndo mentang kaya gendewo opo apamu lah kok teko kue mapan ono paduan mring apus aku diparani karo Bagong yang kesatuan garbo ruji enggak aku mau marani setiaki bos. Halo bagaimana kabarmu jarane adol kayu kowe payu pira Bagong ayo gelem manut kelawan karo Tomarmo opo ora wah kowe aja ya ngono kowe kowe nandi ngono bosku dhisik kowe ha iki algojoku padake iki tukang pukulku iki main remi menang terus keparat panus maring jajalan. Ayo maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat. Wah mati dia aku panggil tak ayo nih mujar Tok guys guys ya guys aku diar wah karto marmo barat Aduh, aduh, wah,
Waduh. Ke Bagong bro, kau bukan tak untir gua gembol dasmu mati tiba do, yes, par, yes, dayai, yes. Aduh,
pejahu loman. Bela. Karto marem kok kalah mungsuh Bagonge janjane kepiye? Sanes Bagong mangsaipun, Man. Nanging kula mangsah, kula pinanggih kalian Setyaki, wiladala keparat. Pancen Setyaki kaya bocah mbeling. Inggih. Waduh. Loro kabeh awak kula, Man. Wis kana mundur ndadahke, nggih, ngestaken dawuh. Ki sapa iki sing wis majune ngalah iki? Bocah kula, Man. Aduh. Satama, nggih niki janjane wayang niki wayang Jayarata. Neng kula nggih Satama mergo rambuté iki mirip lho. Iki kanggo jeneng Satama mawon, Man. Wis ora urusan. Kowe karo Bagong kalah. Kula pinanggih kalian Gatut Woco, Man. Wis kana mundur dadake, nggih. Sing muni aku Gusti Allah jejegane lampin. Ya kula, Man. Lho, weteng kula ngleh. Iki bocahe. Kula, kusik. Ah, semrata. Amung sura mrata, jaya mrata embang yen padha. Asem pare nyuting-nyuting semoga rada-rada. Sura sida prang wetra. Gotong. Welah dalah. Nek kaya ngene iki wah, Kakang Perempuan Dura, kula matur Kakang. Kang Kinarya Wangsit Bindu Kumbang Hangga Caping Tawang Susuh Angin Kenting Goni Lole jebol aku kaya ngepasi men ketemu karo Setyaki dan hey. Kok ganti wayangnya? Oh kaya mau ra oleh ngunjodo sidur nae kang. Wah. Niku sing kandha sapa? Kuwi dadi amanahe Pak Restuarjo sing maringi wayange. Wes ora wayahe promosi. Gak diajar Dura diajar. Iya Bagong. Penak kene ngono. Nggih. Ora tak ngombe es teh. Wah, jebol Setyaki ngamuk punggung Surat Antonir Boyane Wikara. Sanes kula ingkang udu aku sing ngamuk nanging ngangger kandhung gojo. Ayo, bukan turun no gelem Bali apa ora? Malah dalah sesuk ora Bali saiki ora Bali. Bali lagi nek wis tancep kayon. Apa iya Bagong? Nggih, kuwi ngandel kuwi to. Iya. Wis kudu penake. Nggih, seniki teh kula kruyuk semut. Wah, ora gelem mundur, ora gelem mundur ngewangi Bagong lakon gelandang Sundra Manik. Caca muntap lir kentap duka yayah sinipi netra kocak ngonder andir Begawan Durna aku piye Setyaki gleleng kowe sing putih ming surban karo ketemu jebul atimu ati letek sing putih mung kapitmu jebul atimu atimu ledhek. Tegese kowe piye? Kok kowe muni kaya ngono? Teges kowe iki pendhita ndok basa. Ah, yen to pancen kaya ngono. Sa
saiki ditu kekuatane karo Begawan Durna. Ora sah adu atau sing balung kulit ing kulit. Saiki ngene bae, iki werdine apa? Iki tanganku ngene iki werdine apa? Asta cempala. Asta tangan cempala. Driji dipane ngendi? Sakarepmu. Mati dewe. Guyu, guyu kowe. Ha. Bareng kancane sengsara kowe terus guyu. Ah, sak penake dhewe Sti Aki keparat. Sampeyan ki pripun lho mung ditungi driji kali Sti Aki. Niki napa? Asta cembala. Asta tangan cembala. Driji. Tibane nanti sakarepmu. Aduh yo. Kok manut. Depate. Napa? Sampeyan kok gampang diapusi to yo. Niki napa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji dibanding nanti sakarepmu. Aduh cepate kepiye mbok yo jangan gitu ta ya ngalahun siji ora banji ora kepiye apike matur angger bulu diwu wae yo ayo kakang matur angger bulu diwu ben ngamuk ya ben ngamuk Bala Dewa Narapati Twinaris Twinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang dia panon cinawe Ong panus maning jajalane sekutaning bare iblis menungso ora tatanan Sti Aki ku waninge umbelani karo Bagong iki diapure iki kepiye Driajate kepiye ana ing dusur pengapus ini derajatnya kebiaya wala dalam manus mari jajaluk jadi bodi belisangan menungso ralanan gila dari bulu timo opo kue ramawas iki kadang mutuwa ing manduro prabu bulu timo keparat Mari jajalan kowe kok teko kaya ngono kowe kok teko wani kaya ngono piye karepmu piye piye anus mari jajalan jane bare iblis lan menungso ra tatanan ndron kowe kowe iki satriya sing kepiye kowe iki dedeg satriya opo ora lah kok ming wujuding kere kok tok belani ming pengen bangun jiwane pro kawulane sak sujud-sujud kok tok belani karepe kepiye saran saran lo sabar orang gue lo ini diapurannya wooo kewalan gue ditane ditane gue kok bali arep merana gue kok kewalan orang urusan sing baku gue Sti Aki gelem leren opora sing baku gue gelem leren opora gue gelem leren nyawangi Bagong opora koko Prabu kulo saged jelasaken sudah tidak perlu penjelasan gue senengane ndelok anu sinetron wis ajake. Ora perlu pok jelaske, ora kudu pok jelaske sing baku kowe gelem nyerahke Bagong karo aku ora. Inggih, nyuwun pangapunten. Kula ngewangi kalih punakawan Bagong mriku dipun kengken. Dipun suwuni tulung kalih Kelurah Bagong. Ateges kowe iki wis merengkang pernatan negara Ndorowati, ngono piye? Melu-melu perkaraning wong kuwi wis kowe padha karo merengkang pranata negara Ndorowati. Kowe kene kan dadi umur awake iki. Mbok sabar nuwun. Wengi-wengi kok bengok-bengok ora diak, ora ora. Ayo kowe gelem leren ora? Kula purun. Kula purun leren. Menawi sampun gumulundung sira Sti Aki.
ateges kowe wani karo Baladewa. Iya. Nek kowe wani karo Nata Manduru Prabu Baladewa iki kridane. Ayo kakangmu tanding ngono. Ayo gek gara-gara. Nun. Wis gek padhet songo menyura galong tancep kayon. Aku ora kelakon bangun jiwa ya wis. Ayo ditutuke lakone. Kowe Prabu. Kok piye? Kula nyuwun agunging pangapunten. Krana sampun ngewangi kalian punakan Bagong. Bagus, bagus. Ateges kowe iki duweni jiwa kaprawiran sing bener. Kowe ateges kowe iki duweni jiwa kaprawiran sing becik minangka dadi satru ing garba ruci. Iki. Kowe iki ngelingan to. Kados pundi? Kowe iki nek ora aku sing nyai dhuwit kowe iki ora iso jajan, kowe iki ora iso mangan. Diungkit-ungkit tole ngedit. Meng seket ya kok gede-gede kayak seket jengkolmu. Ayo saiki bali. Iki. Ayo saiki bali. Bagong tak bayang negara ngestino. Kowe goro-goro ning negara ngestino. Mboten saged sinuwun. Kula ajeng bangun jiwa. Warok ngeyel karo Baladewa. Warok nandingi kridane Baladewa ya ngono piye? Warok nandingi kridane Nata Mantura Prabu Baladewa. Wis-wis. Bapak Prabu, kula nyuwun pamit dipun kecaken. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik iki. Ya, Mas. Lho piye Mas dengkulmu? Wah, ini kok karo wong tuwa, mbok ya sing enom kae ora kowe koso. Aku ki kulane kok senajan to batur, kulane ku dhisik sing anu. Momong jenengan. Sing momong aku bapa sagupuk. Waduh. Kentekan topik iki. Pun saiki ngaten. Jenengan kersa ngentosi mboten? Nunggu kepiye? Kulo tak bangun jiwa riyen terus mungkin jenengan boyong kulo teng negara Ngastina. Tak enteni sing dadi ucapmu, tak gegem janjimu nggih. Neng mbuh teruse kapan sesuk-sesuk aku rung ngerti. Sing penting kulo bangun jiwa riyen ya wis, tak enteni kabarmu Bagong pun bali teng negara Ngastina, kondur teng negara Mandura ketemu Ndara Ayu Erowati. Wih lah salah edan. Pun kondur ke negara Ngastina. Ngendika kali sinuwun Duryudana. Yayi Prabu, Bagong mboten saged kula boyong amargi kepengen bangun jiwanipun. Mengkene Yayi Prabu semoyo kepengen saiki nggon ku boyong kowe kepiye? Dadi semayane kira-kira minggu depan. Kira-kira minggu depan lakon iki bakal ana lanjutane. Ngoten iku insyaallah enten. Pun kondur, yo Bagong jaluk pamit. Engkang atus-atus, sampun ngantos kados lari alit. Yo jaluk pamit, sing ati-ati aku dhewe. Gini kok, Nata Mandura gampang men diapusi kaya ngono kuwi. ya wis aku tak neruske mbangun jiwaku. Tak budal menyang kayangan Suralaya senajan ta wayange Bathara Guru ana. Wis tak mbangun jiwaku supaya bapak ndang bombong supaya kawula pringapus kene kendang padha sehat normal waras miris tata titik tentrem morale padha sae.
Marekaten mrayetno smuriris sa muriris seko bali gegek ugek ugek sadulita mel mel Bagong kepiye kabare iki ora nganggo gara-gara lho ora karang wetune ora nyandrak to le mergo iki rencanane aku mung ngarep sediluk wae mengi iki sedelo wae hoho Pak Celimen iya seneng kula. Sabab Sunan Mandura gampang diapusi. Lah kok kowe kok wani ngapusi karo Sunan Mandura. Lah kepenak wae diapusi kula semayane minggu depan insyaallah kula mang boyong teng negara Ngastina. Lakone Bagong Bagong anu Bagong Abdi. Mengko ora meng Bagong neng klebu bapak gareng karo petruk tak jak neng Ngastina. Ngono. Lah terus aku mengko neng kono turun endi? Ayo neng kono ki papane wong sugih, papane wong blegedu, brewu. Wong dite akeh Sunan Duryudana kae ki bandane ki matumpo-tumpo seberapa jagat ki neng ngene Sunan Duryudana. Apa iya le? Heeh, kandhane kok ngayal. Apa iya? Lah saiki ngaten, Pak. Kula niki kepengin kelakon panjangka kula, anggen kula. Napa niku jenenge? Pengen bangun jiwa. Wajan niki cungkel tenan ya pikiranku. Anggen kula kepengin bangun jiwa niku kula pengen supados kelakon gegayuhan kula. Ala opo kuwi wis nemokke syaraté lho. Durung. Mula kula nyuwun tulung kalih Bapak. Panas jenengan saged ngrawuhke Bathara Guru. Jenengan kula gematene pokoke. Apa kuwi tenan sing dadi aturmu? Wis to. Bapakne nek mboten percaya kalih kula. Mang delok mang tengale mripate wong ngapusi iki. Nek mripate wong ngapusi iki biasane sok ndelok rana, ndelok rene, ketap-ketip apa? Mripat kula ketap-ketip kok malah gumujeng? Aku nyawang mripatmu kaya ndok ceplokan dole. Sabar lho gong, sabar iku nek ora wong tuaku sak saduk mau-mau ayo ora ngono kuwi kaya mangkelke malah ngece estu niku kula mboten gara. Nang jenengan kersa apa rawuhke Bathara Guru kula anu pokoke kula gematen njenengan. Ya panjenengan dadi kaya ngono sing dadi aturmu. Aku mung bisa ndedonga muga-muga gegayuhane anakku bisa kasembadan dole. Semare kadin prayitna smuriris. Titiyane kandayani Trisunya purnama sasi kelar-kelaran ing tengahing latar mileng lintang Bima Sakti. Yen to pancen kaya mangkono sing dadi gegayuhanmu. Njaluk pangapura aku ora bisa ngrawuhke manik moyo. Lho kok ngaten? Mergo wayange ora ana. Wah, ya iki nek ngrawuhke jambune iso. Alhamdulillah. Sesone ora anu ora dadak ngrawuhke pukulan manik moyo.
barangnya langsung ditekak ke sakit pak anu iso to pak anu mer iya bener iso wis menunggu neng kono bae muka mandi sing dadi ucape Kelurah Sembar neng ngarepku bakale ono wujuding jambu diponir molo tole. Ames ponang Kelurah Semar Badranaya andumuk kuncung tegese bakal duwe gawe nyipta jambu diponir mala dipun rawuhaken tedhak wonten paduan pring apus kaelaning jagat gayaning para jawata kaya ngimpi rawuhe jambu diponir mala wau. Iki apa pak wujudnya jambu diponir mala? Heh, lah ya iki. Wah, jen. Kok beda karo jambu nggonku ta? Kok sajarane ana isine to, pak? Eh, lah ya kuwi pancen jambu daharaning para dewa. Pameng siji, pak. Imbuhe sono. Nek kowe kepengin jaluk meneh, kowe jaluk karo bose kayu. Ora ngeceh wis sembrono. Wis, iki tak pendem nang parepatan. Ning ku dhisik. Iki rumatono dhisik awake dhewe. Ayo sowan para pepundhen Pandhawa Bagong. Ya Pak, ngetutke laku ning bapak pokoke. Rasa ya pak ya ayo terus suan kemudian Pandhawa ayo thank you.
narana sumubang iwang aruno kadine traneng ukara po sabdaning gugila rengane karo sagatar ong kene dunga ning sing pene panjo pancine sowan kok bum bum nang jero apa-apa pancene bar suluk iki kudune ngalton kowe monggo kula aturi ngendika sinuwun. Wah jane iki saya rene kok saya rana to liwang agung muga ngayomono marang raja Ngamarta lan sak isine sampean kok gumujeng. Aku gumun ning atase Bagong kuwi para kamaning Pandhu. Lah kok ngatok treningan dengkule suwek. Wis sini-sini kok mbok yo ganti. Karang duwene iki ya, Truk. Ana tanda tangan kuwi. Allah. Kadingaren Janur Gunung teko sawanana ing Praja Ngamarta. Ono po Bagong, lah mungkin kau ngaten. Aduh lali arah ukarane. Orang bagai ke kabar tadi. Lali Bagong, wow. Nen bagai ke kau cuma yang penges tu. Derajana kau pegel kunci. Iyo Bagong tak tombo penges tuku tambah nono. Kau pun dengan jimat. Bagong kodoh raju sak palap tambu soy doro warku doro gayamu soy soy pengasih ini mon doro warku doro milu jeng beli wala kunju yo tak tombo pengasih tuku tambah nono walaupun di gojiman aru sopo Bagong ini ku sampai ini ku menopo mboten menyak menoleh duduknya yang duduknya wirasah dolanan utik nang sirah. Ayo men men cetha. Apa mung karo Petruk tok? Mboten kalih bapak kalih gareng. Wah, podhene kendi. Enten Jawi nika. Padha ikut. Tek hampir mlebar jaya samudra dadan po tepi. Ngono nika le. Wah, aja janturang ning kene. Sik sajae grone kemana. Lah menika menika ngaten. Sing dados atur kula kenging menapa kok kula sowan wonten negari Ngamarta. Tidak seperti biasanya menika enten memang ada keinginan kula. Keinginan kuwi apa? Sampeyan ampuni roke wajan. Pepenginan ngoten lho. Karang kula niki wau niku mriki niku kalih Petruk kalih bapak kalih gareng. Mereka itu hanya melaku. Ora campur antel kowe, Gong. Ayo main-main modern kok ya. Kula numpak pit. Mangkono Bagong. Nggih. Kalangsane kene iku lagi ngetrene pit-pitan iku sakniki lagi ngetren. Saking kayu. Mangkono nggih. Rantene saking rotan. Bagong. Nun, wis aja ngrembug. Perkara sepeda iki salah kaprah lho iki.
Jangan kok ngomongin masalah sepeda. Wah, jelambrong. Unten dawu kakang mas. Bagong wis arep matur, malah mbok blendrek-blendreki. Nyatanipun panjenenganipun malah cerita perkawis sepeda. Wah, wis. Aturno sepeda kuwi opo? Sampun kakang mas, ajur nane kuwi. Ratan kok malah ngrembug sepeda. Ngomong arep takon masalah sepeda ngono jare bagio. Lah menika mengaten. Ngendikrep menika mboten nonton Raden. Wah. Iki tak laporke payu lho kowe. Ngeplak wong tuwa sak karepe dhewe ora. Wah, weh. Apa iki kok atos sikilku? Salah nang kono. Wah, isih aku. Wis sabar. Aku arep matur iki ganggu menungsa iki. Aku ngopo to, Gong? Aku iki malah iki butuh ngono salah iki. Salahku apa kok ora ana wis. Antar sian kowe. Lah menika ngaten. Dinten samangke kula menika nggadahi kegayuhan kepengin bangun jiwa kula. Kepiye to bangun jiwane para masyarakat para kawula. Oh ya to nek bangun jiwaku dhewe berarti aku gendeng. Heeh. Kula kepengin bangun jiwa lan bangun morale para kawula sak dusun mring apus menika. Mangkono Bagong. Nggih. Salah jengipun. Jebul kula menika meneliti masalah sepeda. Jebul kula sareng kula taliti mbangun jiwa menika caranipun tidak endeng alias berat. Tegese piye? Aurat caranipun menika aurat. Aurat apa aurat? Aurat, aurat iki basa Jawane abot. Paham? Ya. Mulih-mulih sepeda. Wah. Waduh iki nek dong dora meneng iki ilang ukarane wah jan. Kula menika kepengin mbangun morale, mbangun jiwane para kawula. Lah, jroning kula kepengin ngaten menika, kula niku malam Selasa kliwon niku turu nang isor mobil. Lah, jroning kula turu niku kula ngimpi, jroning kula ngimpi niku kula dipun paringi sasmita, Bagong. Kita kudu yoso sepeda weh. Ajar iki wah. Sora Bagong, kita kudu darbe wujuding. Ajar. Mbok wis, Gong. Keton aku truk mau ngrembug sepeda mau. Bagong, kita kudu darbe wujuding jambu. Wis, asem e. Jambu diponer malah sing kita pendem ana ing tengahing prapatan agung ana ing dusunmu. Wis tau sepeda iki sesuk neh. Iku wis wengi sepedaan. Mangkono Bagong, ampun gumujeng nika rencang-rencang kula menika raden aja. Ono sesuk sing dirau kok. Kowe ngembe montorku kowe. Wes ge matur ajar ge gedang rampung jare sadet nggih. Lah kula menika sampun pinanggih sampun pikantuk wujudipun jambu dipunirmala. Sareng kula pikantuk wujudipun jambu dipunirmala menika kula menika ngomongnya cepet dadi selo-selo wong nika melih. Mangkono Bagong nggih. Lah mila kula lajeng nyuwun pangestu nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kula mbangun jiwanipun mbangun moralipun para kawula sak padhukuan pring apus menika saged rancak lan saged asem ilang ukarane keselo sepeda lan saged permanen anggenipun moralipun para kawula sak padhukuan pring apus menika dados sae. Mangkono Bagong nggih cekak mantan atur kula ndak diselo sepeda meleh. Nek pancen kaya mangkono sing dadi aturmu ingsun mung gari maringi pangestu. Dorong-dorong, dorong-dorong, wah, buduk.
ampun ngerusakke subwoofer. Subwoofer kuwi apa? Bas. Ngontek kaya mudeng-mudeng ngeson. Ampun ngerusakke son. Wah, ora. Pripun ndara-ndara? Kowe tak wenehi pengestu. Muga-muga mboten maringi sepeda. Gongkur aku. Mesake aku mesake Kang Kimpul sih. Wis iki wayah iki sowan, wis aja guyon terus. Simpingane sing kiwa ora enak, Truk. Wis ora sang rembug simpingan tak antel kowe. Aku meng menehi pengestu. Muga-muga anggonmu bangun jiwane, bangun morale para kawula. Bisa tetep tangguh morale para kawulamu. Nggih, alhamdulillah. Dene janaka pripun? Semono uga aku, Bagong. Ora kok aku ateges rubuh-rubuh gedhang karo Kakang Mas Werkudara. Ning aku uga kelebu maringi pangestu kelawan kowe. Matur sembah nuwun. Yem kowe ora enak, Ding. Biasane mban sik nang kono kae. Ayo ora melu sowan wong wis ahene. Iki sowane dadakan. Heeh. Pun menawi sampun sedaya sampun paring pangestu kalian kula. Dinten samangke ugi kula badhe ajur. Asem kula badhe mendem utawi badhe ngelakoni mbangun jiwa kula. Sebagai saksi panjenengan kalih Ndara Werkudara kedah rawuh nyekseni anggen kula mbangun. Asem. Anggen kula mbangun jiwa. Wah, pun ngoten niku mawon sinuwun. Kagiat risang kapiranku rinanggul ginempet kampit dosanget naning pawono yogi tukang balang ati sepeda. Oh. Yunto pancen kaya mangkono sing dadi aturmu, Bagong. Wonten dawuh dina sak mengko aku bakal budal Werkudara lan Janaka. Ayo budal menyang padukuhan pringabus. Monggo kuku Prabu kula dherekaken. Wah, ayo barep kakangku tak dherekake. Naik sepeda mboten, wis aja kakean bak. Rusak kraton kanane ngrembug sepeda. Jan melekak lekuk punakawaning para Pandhawa.
wong ajur gara-gara sepeda. Oh. Wis Bagong aja ngrembug perkara sepeda. Ampun to niki niku wayahe serius. Ampun ngrembug masalah sepeda. Kowe sing ngrembug Bagong. Wah, Nun. Urung takon wis dinun. Sampan mesti sing ngrembug perkara sepeda. Wis Bagong sisuk meneh ling ngrembug sepeda. Lho mah. Iki ora entente nek kaya ngene carane iki pun. Sampan nyeksani kula nggih. Sing delok wis sepi, gayo gake sanset Mas. Apa iki urung wayahe tancep kayon kok rene iki ngapa ta iki? Aku mengaran ndelok sepeda. Wes kejangkau. Apa nggih? Nggonku mbangun jiwa, alhamdulillah. Wah, jan katon tentrem. Katon padhang kahanane padukan mring apus. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun nggih, sinuwun. Ya padha-padha. Darware Kudara. Awu. Kula ngaturaken matur sembah sanget sewu nuwun tanpa pepindhan. Weh, sampun labuh napa ya kali kula? Labuh sepeda. Ndara Janaka kula ngaturaken arek bagi binagih. Kula ngaturaken matur sembah nuwun nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Padha-padha. Aku melu seneng nyawang kahanan padukuan pringabus. Tentrem kaya ngene nggih. Pun matur sembah nuwun Bagong Lilalono. Ingsun kundur oneng Praja Ngamarta nggih. Sampun supe nitih sepeda. Wis Bagong aja ndragel aku ora kuat Bagong. Isa-isa mengke sampean geguyu kula jaipange jenengan kula anu jaman dhewe jenengan tinggal lho. Wis Bagong aku njaluk pamit Bagong aku njaluk pamit nggih sing atus-atus sampun kados lari alit sinuwun lan Raden Janaka. Iya Bagong, iya Bagong. Kang Simonati Dursasana kang melawan Ong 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 Ong. Wah Semar wonten drawu. Lah kok terangane ketok laku ning Purasa Tukurawa. Kowe ora ning kono to. Bokongmu ingon jange. Aku sing pengen ndelok sepeda.
Laku ning muruh soto krosing saja. Ora trimo karo lalakone Bagong. Pun sebelake barat. Wah, yo Bagong. Manten atur kula nggih, Den. Wah, yo sembarang. Sikap manten atur kula nggih, Den. Kula pun boten badhe ngrembug perkawis sepeda. Awet menika sampun badhe tancep kayon. Kinaryo Sesanti Sura Sudra Jayaningrat olah tekaping Darmastuti. Sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Mugi-mugi sak pangkeripun kula sak rombongan warga paduan buitan mereka saged kuncoro saged sehat waras wiris toto titi tentrem, Dren.